Sretina men paseraken busana sutra lan maneka warna sepagung puspita mutyana arengkeng manek narawata obro prabanya sumirat Ilahe, aku kena masuk promo sidem. Aku kena masuk promo sidem silat mring nyebang jagat karono. Sirang tunduk kawisi sanding bisana. Sono sinambung langning kula pestu maksih. Pestantun nampeng bundut sinandur tutur katelo tetulut-tulat mring alabding parabdya. Wini suda ngupama paraneng niskara karantadya kemiyeng jaman purwa pinar ditameng lautumang dewa tukap usananing gubita tawang renggeng perlambang matumba-tumba marmangka panggung sang Murwengkata sikebyar dumadiri wayang purwa Purwakaning kandha narik nuting basa dongeng kina ngemusu rasa yen narasaya karaos. Mulajari rohang rasa wani. Uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani peru jalma ngilu kaca. Jarwe wis aku caing carita becik wis kagelar. Jroning makliran Gus Jatri amriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Darum Hyang Kartika wis kinurba ketrating kawasa sahari ratri angedri bawana parateking dosina gilir kepandi temadate petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetulan tangkar mangkarta yesing rambun teja pating grembyat tetep padhang utuwa talang atoga buranana yang bronto dadi branantan pawicalan padang tarawangan senari sang bangerna ingkang sumur bawani jagat mungging jagat wetan tumunggup-munggup mungging kalingan mukrabang perngangah lamun kaek sayan dilato bumi saya dangu sumurup sang gewang ngarep kantor sumeblak kanan kirine ngabang es pujenar kapubawan senari sang gewang basonto tanep tugato nijo rojo-rojo ambanggu gunung ingkang biru moyo-moyo Pucing gunung kinmulan betaun kasilur parapan cono lenggat lenggut nganti kaya gunung Pakutha Mega. Tan wetawis dangu soleng kawula tasih. Den ora suwang apa ya buka garap Tegal Sawahi. Anglu ursin udatanana pedhoti sinambi sendonan sesininan mikul garul gune. Anggiring raja kayane sawanehna pirembagan Samurwangi. Sanggang ngarko saya tangguh saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung genggeng plat papat lor kidul wetan yang ulon sinari jagat kang samir bunyodoro botejo arebut kekuwung parandiri tatanono ingkang amadani kekuwung mrojo negari ngamarto ya kekuwung mrojo negari ngindra prasta ya negari monomarto ya negari wisomarto ya sinebut paraja negaring Batana Kawarsa ya negari ing Cintakapura parandening mangke apan cara karo pambenganing kandha sak ratri negari Ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan daya benawi tinampi ombeng samudra binang langkut kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk urut ing Cakrawala Wane-wane jagrek ibu bisik sawana kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinaryo suswing peksi lawet yang sarang bulung
Wonten ugi pasisiran Dersasana jembar kebukaning pasir kemlaring garis pinggir talam tuang rembung arya-arya karang kitri. Rewiran kelapa bumi subur wasiten pawur satengah tinandur tangkar temangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak-lengguk lampahe toya ingkang mijil saking sendang-sendang ingkang pening tirtani. Ilene kang minara para pelem kang tinampi waduk binentung-bentung. Kinari yang eleni sawa miyang pategalaning sang Nara Kesma. Sandatan ana bumi sak cengkanging selo sadya tinandrang kang murakabi pandya bathari sirang gelar pasabinan yayarup misaro kang miranggo pratiwi pategalan uga wilijing kang ngrembuyuk godhong andi ambek wengan kaya manglun iki tandhe polo kependhem polo kesimpar polo kumantung sadutan kucawa cinawi tukulan kemawi sarasaning dewi. Ingon-ingon aja kaya demen sayang rembug lamun sangat laring pangguntan lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang tatanana carane kandhang nganggo kenanjing paleng lapetepi saking tindak Durjana Judi sayek-sayek lasin bang kepareng caket dene mangarsa muhung kadang nata satring Jadipati satring tunggul pawenang nenggih Sang Raden Arya Wrakudara ya Raden Bratasena ya Raden Bimasena ya Kusuma Yudha Kusuma Dilagaya Sang Gandawastratmaja satru gagapi teksa gondheng wong simbar jujut turta kasinungan kasekteni nuwih bebasan pinatang mendajena lumenter tunumbak benggong sinuduk putung prawidatan lokal ditadosaken bebeteng tinanggulake praja negari ing Ngamarta. Prawenggeng sawan wonten sak pepengeraning Sang Raden Arya Wrakudara muhung pamadyaning Pandhawa satra ing Madukara Sang Raden Arjuna. Sang Nata Prabu Mintada mengeraken mlenggah punujeng negari Ngamarta nenggih Natandrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna pramila sak mangkarsa ndang dhumateng Pratanira pandhiteng saka lima sang tapa Begawan Dana ingkang dereng kawedharing lesan. sembah dewa ngatur barisan partai nyarat merencahane merencangan seking kasih
mangkono ngelmu sanyata sanyatane mung wae rasa ping ati bunga ing aran sinaranging aruta kumarak kelanggerang anggungku rungku pinto padane si muda niwang sukmana mangadili nuwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Gusti mugi ngayomi marang Praja Negari Indraprastha saisinipun niwang agung nun mangke Koko Prabu Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna sewu lepat aturipun ingkang rayipun Darma Kusuma kula tadhah wadana mbok bilih kula kanggep lepat saha atur kula kirang damel mahanan tumrap penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu Esdining manah kula sandangu dhateng menapa ingkang dados daruna sarta wigati sakmanggenggen paduka rawuh wonten Praja Negari Indraprastha nanging Koko Prabu gandeng sakmangke para Pandhawa ginampi arawipun bapa penemban Kumbayana inggih bapa penemban Durna ing Sakalima nggih sakmangke sampun rawuh wonten Praja Negari Indraprastha pramila kula nyuwun pangapunten lan kula nyuwun agenging samudra pangaksami lumebera dhateng jasatipun ingkang rayipun Darma Kusuma karanten kula sandangu dhateng praptanipun bapa penemban Kumbayana ing Sakalima Koko Prabu ya jagat pangestu wayahku Bathara jagat Yayi Prabu kasinggihan nggih Bapunapa ingkang dados pangandika paduka Yayi Prabu Darma Kusuma ingkang Raka Indoraka sampun saged nampi Yayi. Saestu mboten badhe damel kuciwaning manahipun ingkang Raka Indoraka. Menawi sakmangke paduka Yayi Prabu Puntadewa andangu dhateng pratanipun Bapa Remban Durna. Jernyatanipun Bapa Remban Kumbayana menika dados gurunipun para Pandhawa ingkang tansah paring ilmu dhateng para kadang kula Ngamarta. Inggih. Pramila sakmangke kula pasrahaken dapur Bawasesa. Jernyatanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma ingkang gadhahi wewenang. Inggih menika anjenengange bor dhateng kawonten Praja Negari Indraprastha utaminipun kantonan pasewakan sakmangke. Yayi Prabu, kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi Kanjeng Koko Prabu sampun boten kerang sekeca Yayi.
Mun mangke Bapa Penemban Durna. Bapa Penemban Kumbayana. Sewu lepat aturipun ingkang putrapun Puntadewa kula tadah wadana Bapa Penemban. Krana kula wantun nandhangu dhateng rawuh Paduka. Sarawuh Bapa Penemban Durna wonten ing negari Ngendraprasta mugya manggih karaharjan kasugengan mugya kanja wonten ngarsa Paduka Bapa Penemban Durna. Bapa Penemban Kumbayana. Lale kentas saru gembal manyar-manyar. Duk nang dungkul wana alas dadi wana. Oh, ladalah. Inggih Geri nggih. Sewu lepat aturipun Kang Bapa Diagung Pangaksami. Samangke suwan kula kadang wonten negari Ngendraprasta. Dipun tampi dening anak Prabu Darmakusuma inggih anak Prabu Puntadewa. Inggih Geri inggih. Sowan kula manggih Arja, Basuki ya wana tebih saking guru beda sowan kula. Kepareng kula ngaturaken pudha pangastawanipun inggih Bapa Mugya Konjuka wonten ngarsa Paduka anak Prabu Puntadewa, anak Prabu Darmakusuma. Bapa Premban inggih, pudha pangastawa sampun kula tampi karya Cundaka Panglingga Murdha mawana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kaprayogatna lenggah Paduka Bapa Premban Kumbayana. Non. Sampun mboten kirang sekeca. Sawanipun ingkang Bapa ing saka lima ngger anak Prabu Puntadewa. Wah. Durna bapakku Kumbayana saka lima wong tuaku sarawuhmu Werkudara ngaturke basaku katura. Durna bapakku ya guruku. Werkudara ya Bratasena. Ya. Kowe atur basa atur bekti ana ngersane wong atuhamu sing tansah menehi ilmu karo kowe ya Ngger. Yo. Wis tak tampa ora liwat pangestune wong tuamu wae tampanana Werkudara. Tak gegem dadiake jimat. Ora dat sabene kowe prapta ning negara Ngamarta. Ya pancen sekawit aku duwe wigati ingkang kudu tak aturaken ngersane kadangmu tuwa ing Ngamarta. Ngono. Iya. Yen mangkono prayogakna sartane Durna bapakku tak jaluk ingkang merdika. Munggo nggonmu bakal paring dawuh ngersane barep kakangku. Iya, Werkudara. Makasih, Werkudara, makasih. Karo sapa nggonmu rawuh? Karo Satama kae nang mburi kelir. Ket mau mengincer emban sing cerak debok kuwi lho. Sopo? Emban cedi apa kowe? Ya dijagani Satama aja ngasih nakal. Ora. Engko tak ombeni setekan terus turu. Yo. Bapa Premban sarawipun Bapa Penemban Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Janaka. Jamaka ya tak tampa Jamaka. Piye kowe? Kepripun kados pundi? Apa isih dikekang karo bojomu? Liripun kados pundi? Kowe arep ngesaki rokok kowe ora oleh. Kowe meguru ning Sukalima ki kepenak kok Janaka kepenak. Kados pundi? Saya kowe sowan mrene. Dep-depane mbako. Mula yen to kowe ora ngrahapi apa sing diparingake dening warga masyarakat ing kene, kucem jenengmu. Inggih, pangestunipun. Tak tampa pangestu wis tamanana ya Jamaka. Inggih. Sampun sanget anggen kawula pundi? Ya. Pun prayogaken lenggahipun. Ya, kaya wis ora kurang kepenak Janaka. Bapa Premban kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk. Inggih. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Remen sanget wonten ingkang kula sowan wonten negari Ngamarta menika pikantuk gawe kamangka gawe kula dobel. Liripun kados pundi? Samangke sekawit kula mriku badhe wonten wigatos ugi dhateng Paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Malah wonten sampun prapta wonten negari Ngamarta. Kula remen sanget, jare kula remen sanget.
kula marem teges anggen kula nyambut damel mungkin mboten mindhan gaweni. Mekaten nggih. Inggih, pun prayogaken Bapak Penemban. Sampun mboten kirang sekeca. Nah. Nuwun mangke Bapak Penemban sewu lepat atur diagung pangaksami. Tos pundi kene? Mbok bilih sak mangke sampun rados sekeca anggenipun lenggah. Para Pandhawa sampun saged nyugata lungguh arasa suguh. Tumunten sak mangke kula suwun dawuhipun Bapak Penemban Durna ingkang putra pun Darma Kusumarsa nungsung pawarta nyadong dawuh bab punapa ingkang dados wigatosipun wonten sak mangke Bapak Penemban Durna rawuh wonten negari Ngamarta Bapak Penemban. Menapa kula sampun dipun parengaken anggene kula badhe matur nggih. Inggih. Purbawasesa kula pasrahaken sak cekapipun wonten ngarsa paduka Bapak Penemban Durna. Bapak Penemban Kumbayana. Oleh kan pasar bal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas-alas dadi wana. Somorante hawela. Menawi kula sampun dipun payogaken anggen kula lenggah, kula ngaturaken manuwun nggih anak Prabu Puntadewa. Jenyatanipun nggih kula sawan wonten negari Ngamarta menika kula dipun uwongaken. Teges kula mboten dipun kewanaken. Ning atasipun kula menika derajatipun pendhita, derajat kula menika brahmana. Kula menika sarjana hukum lho nggih. Kalian anak kula pun Satami menika kula dipun pendak-pendak dinompong tansah dintai mung dicengi. Liripun kantos pundi? Napa wonten cariyosipun wong tua kok dipaeka? Menawi mboten ingkang Bapak Saka Lima menika mboten. Kula menika dipun paeka nalikanipun usa maling menika lho nggih. Wonten ing Saka Lima usa maling. Pendak-pendak dalu tansah jagi, tansah ngrondani kawonten pertapan Saka Lima. Dalah suwijining dalu, suwijining dinten para cantrik kula ing Saka Lima menika libur prei. Ngaso sawetawasipun ngrondani kawonten Saka Lima awit kaanggep aman. Inggih. Lah kok si Satama menika ngebel kula. Kula dipun timbali lumantar aji pameling. Kula dikan mara teng omahe, ngendikane enten wong mencurigakan. Mbasa kula mara mbeta pentrung, mbeta cundha manik. Jebul timurun anak kula pun Satama menika madang gedhen. Kula menika dipun paeka dening anak kula pun Satama. Pramila kula ngaturaken manuwun. Keranten kula sowan wonten mriki menika dipun sugata kanthi luar biasa. Liripun kula menika namung tiyang sepuh teka kula dipun paringi pasugatan ingkang estu elok kados mekaten. Sinaosa kula mengkeraken anak kula pun Werkudara ingkang ugi saged dipun wastani biogas menika. Lenanging kula bombong sanget nggih, bombong sanget. Lajeng menapa ingkang dados wigatosipun kula sowan? Sepisan Sula mriku tetinjel dhateng kararjanipun anak-anak kula pun para Pandhawa nggih, utaminipun paduka anak Prabu Puntadewa inggih anak Prabu Darma Kusuma. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nggih. Ndungkap angka kalih sowan kula mboten saking kekarepan kula piyambak, nanging kula mriku nuruti dhateng krenteking laku. Krenteking manah. Lampahing suku kula pari kedah sowan wonten ing negari Indraprastha. Awit nuhoni dhateng menapa ingkang dados sabdaning dewa dawing Jawata. Nuwun sewu nggih mboten dangu malih ingkang Bapak Saka Lima menika badhe ngawontenaken wisudan. Wisudan angkatanipun sakbare angkatane anak-anak kula Pandhawa menika. Badhe ngawontenaken wisudan. Nggih. Awit para cantrik mau jaga para siswa wonten pertapan Saka Lima menika bibar garap ujian. Kenaikan kelas kalian ujian kelulusan. Menika wonten syarat sroning kekedah kula tempuh. Dewa paring dawuh lan dewa paring wisik dhateng ngersanipun ingkang Bapak Saka Lima. Drona. Yen to jeneng kita kepengin arahayu sartane kepengin besok siswa kita kuwi bisa dadi siswa ingkang lahir lan batin bisa piguna ngilmune ingkang mbok paringake kelawan siswa-siswamu. Kowe kudu nggunakake salah suwijining syarat srana. Wondene syarat srana kuwi ana kapirang dadi rong perkara. Ingkang sepisan inggih menika wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Ingkang kaping pindho wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Lajeng ingkang punapi
para dewa menika paring dawuh ingkang kados mekaten dhateng ngersanipun ingkang Bapak ing sekali monggo. Dewa paring dawuh. Durna pustaka jamus miang jimat kalima sada kuwi mengku werdi sartane surasaning pustaka ya kuwi wujuding utawa wedharaning ilmu utawa kawruh panca dharma. Ping pindhone wujude kembang cangkok wijaya mulya kuwi dayane bisa nguripi mring titah ingkang ketiwasan teges yen ana suwijining manungsa ing tekaning pati bisa kalamun ta diungkuli wujuding sekar cangkok wijaya mulya samangke saged waliya nirmala temajati jati temah mulya. Pramila nggih kula menika namung nuwuni dhateng menapa ingkang dados dawuhing para dewa. Wale-wale menapa gandeng sowan kula anak Prabu Darma Kusuma ping pindhonipun kepanggih kalian anak Prabu Sri Bathara Kresna. Pramila kula namung balya. Tare kaya ngono ta wau. Didhem madaning pananggilan negari Ngendra Prasta. Sang Nata Prabu Darma Kusuma pinampi pangandikan Sang Tapa Begawan Durna ditung saka 5 nalika semanten datanmu bah datanmu sing legeng anti kaya pratima golek kencana dadosaken kanjur pinangka warju kanyo jare wong ganten warju jare wong keca nginango durung abangi dawa durung manjing dasaring protol kang saru geger njaba piyak ngarsa tangkeping mrika paseban bonamuk apa to kang dadi tarunane ampun. Ora ana macan ingkang apa dene gajah ingkang medhot saka wantilan. Kejawi amung sawanipun utusan saking Karang Kadempel. Atmaja pambahining Sang Kelurah Semar Badara nenggih Sang Kelurah Nala garing kadharaken dening Sang Kelurah Bagong. Ora bebeh pindha sata metarangan gawe kaget kang samya mangruwing para kawula kanca. Kae enek tamu, enek daya, njaluk dalan. Wae dalan, waca wae dalan. Agung mugya ngayomi mring Praja Ngendra Prasta nuwun mangke Bapa Penemban. Kados pundi nggih? Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda medhawuh pangandika paduka Bapa Penemban Kumbayana. Teka sak mangke kula nampi sawanipun nala garing kadharaken dening Panakawan Bagong kamangka boten dipun timbali nggenya sowan. Kados pundi Bapa Penemban? Nuwun sewu, nuwun sewu. Kere-kere iki sore-sore do munggah. Kraton iki karepe kepiye to? Nuwun sewu, nggih nuwun sewu. Kula kinten bab Purbawasesa anggen paduka anak Prabu Darma Kusuma badhe anjenengipun dumateng kawontenaning pasewakan kula pasrahaken nggih mawon. Inggih. Senajan to menika namung wong cepete, senajan to menika namung derajate ngaceplik
Nanging mbok menawi sowanipun ngemu wigatos, nanging menawi mboten ngemu wigatos, anggenipun sonten ing pasukan negari Ngamarta. Wong loro niki kan minggat mawon. Diparingi den 10.000 terus kon lunga. Inggih, liripun kados pundi? Mboten ngangge lir, mboten ngangge sebab. Kula niki mpun apal. Bagong niku saya. Ndek utang kalih kula 700 mboten disaur sepriki. Kula nganti bingung. Pendak-pendak kula tagih semaya. Pendak-pendak kula tagih ngenteni pitike payu. Kamangka kula sawang sanikipun mboten ndek pitik, teges ampun payu kabeh. Wantene kok dereng nyaur utange niku Bagong niku. Inggih. Pun dangu nggih, pun dangu. Nek sowane niku ngemu wigati ya dipun lajengaken ning menawi mboten wonten wigatosipun, nek sowane ming arep njejaluk dipun paringi 10.000 kemawon. Kula mengke tak dono driyah 2.000. Inggih, Bapa Penemban inggih. Ora mengko dhisik nala garing. Sawise aso kang dadi napas asat kang dadi riwe padha kanthi slamet anggonmu sowan ana ing negara Ngamarta. Nala garing apa dene Bagong? Aduh. Nona met masang kaliman tabit tinebihna ing iladun idum awing tawang tuwang. Siji wae Mas, pindhing siji Mas aja 6 Mas. Nuwun sewu sinuwun. Anggen paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Sri Darma Kusuma. Animbali dhateng pratanipun ingkang abdipun Nala Gareng, inggih ingkang abdipun Pandu Bregula. Sowan kula anggen paduka timbali. Anggen paduka bagiaken wonten Praja Negari Indraprasta sowan kula tebih saking rubeta sinaket nomering Karaharjan niring Sambikala Nirbaya Nirwikara. Iya non. Wondene sowan kula samangke saderengipun matur ingkang langkung kathah kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten kersanipun Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Puntadewa. Wontenipun menawi kathah lepat kathah klentah klendru aturipun ingkang abdipun Nala Gareng kula nyuwun lumebering sih samudra pangaksami. Ya Nala Gareng sih atur bekti ana ngarsaning sun mboya liwat pangestuning sun tampanana. Iki sendika sampun sanget anggen kawula mundi dadosna jimat paripe dayana ning kasantosan gesangipun ingkang abdipun Nala Gareng. Paring pangestu paduka badhe kula kapetekaken wonten ing Jaja rumating werda dadosaken cahya nercaya daging rakayuwanan. Sowan kula manggih widada lan sowan kula sampun mboten ngirang prayogi. Ponokawan Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Bojleng-bojleng iblis lanat padha jeng-jengan. Desmalane ngrat panus maning jajalanan gelak-gelak ing bumi iblis lanat. Sing apik to matur sowan ngersane ratu ki mbok ya tata basane ki sing bener. Ora bener piye kaya ngene ku ya bener. Ora bener rak mungguhmu. Lah nek aku bener bae. Ya wis. Kowe iki dikomangi wong tuwa ki sak ngeyel tenan. Ora kok le ngeyel wong ki ndek prinsip dhewe-dhewe ren. Iki relevan tumrap aku, ora relevan tumrap kowe. Oh ya. Awek berkah pamudinipun Sinuwun Prabu Dubriksa. Kok Dubriksa ibu to? Iya Pak. Puntadewa. Sinuwun Prabu Darma Wasesa inggih Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Sawanipun ingkang abdipun Ponokawan Bagong manggih wilujeng sinuwun. Mboten langkung kula ngaturaken tebasiti sekul bintuling ron kula apa. Apurta bala lepan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Ponokawan Bagong. Ora mengko dhisik. Terus pundi? Aku gumun ing atase sowan Nalendra kok mung nganggo kathok kolor. Mongko mung bligung ora kelamben. Niki mboten kok bligung mboten niki adat lupu ingkang sampun kula wonten ing dusun kula ing Pringapus mriki. Menika naminipun tradisi ngligo. Iya nggih, menika basahan. Iya.
Basar iki nek cara manten kae. Ya man, iki ora basane terbasa-basa. Iya Panakawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Ya enak sampun mboten kirang anggen kula nampi. Malah menawi wonten kirangipun badhe kula suwun malih pangestu paduka. Prayogana sampun mboten kirang sekeca. Anggen kula sawanten negari Ngamarta sampun pikantuk lungguh lan aruh ingkang dereng namung sugihipun. Kowe iki daya ki mbok ya sing ngajeni karo sing diomah sak ora-orane kowe iki ditata krama. Ayo lumrahe wong mertamu ki disuguh. Ngono lho, pahit wae ora apa-apa aku. Karep-karep mugang. Apa? Panakawan Gareng lan Panakawan Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Awit berkah pamujinipun Sang menika. Wah. Lek Durna. Selamat sowan kula, Lek. Bekti kula katur. Ya, wah ngundang pendhita kok sageleme dhewe lak-lek. Wong sampean niku adik kula kok ya kula mbasake anak kula kok ya. Anak kula nek ngundang sampean niku, Lek. Kula karo sampean niku tuwa kula. Ya, sakarepmu. Nggih. Tak tampa sembahmu pangestuku Tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi. Oh, wong edan Bagong, wong kere Bagong, wong mlarat Bagong, wong goblok Bagong padha kanthi slamet tuanmu. Sik penemban. Sadurunge kula nampi pambagyara harjanipun sang penemban. Sapa kira jenenge Kang? Durna. Langkung rumiyin kula tak ngluruske rembug. Langkung riyen kula tak napa niku jenenge? Apa ora sah nek kowe ora iso basa kuwi ora sah basa. Kusik Mbah. Saurunge aku nampa pambagyara harjamu, aku tak ngluruske perkara sing mau wis tong ngendikake. Perkara sing apa? Sing endi mau reng? Ah ya mbuh, wah kowe iki ngrungokake rembug ya karo ngrekam kok ya. Sing perkara sampeyan mau lho. Ngendika nuwun mangke anak Prabu Darmakusuma nek pancen praptanipun kere-kere gedibal menika ngemu wigati nggih dipun lajengaken nggenipun perambakan. Ning nek umpama sawane menungsa loro niki mung arep jejaluk pun mengke diparingi dit 10.000 kula tak urun 2.000 mengke riyen. Napa miturut piturutipun sak mangertos presanipun Penemban Durna niku napa kira-kira kula niki wong sing sak kere-kerene napa miturutipun Penemban Durna kula niki wong sing ora ndedet babar pisan kok sampean ngendika pun dipun paringi dit 10.000 gak kan minggat dikira ora nglarake ati napa priwan ature sampean sing kaya ngaten nek mung duit kula niku nggih nguruki pertapane sampean turah-turah ning kricik kabeh ngaten jelengane anak kula sik Mbah sampean ki aja sok waton ngempukke watu ngantoske barang sing wis empuk ngaten dadi nuwun sewu sampean ki ngendikane mau ngremehke karo Gareng ngremehke karo Bagong nuwun sewu kula pancen kawula cilik blegere can kula niki wong ora duwe ning ingkang mangejawantah wonten ing angganipun kang abdipun Bagong menika ingkang manitis wonten angganipun Bagong menika dewa penemban dewa sapa sing nitis ning anggamu Bathara Kala wah Bathara Kala ki dewa Sukerta kakna sapa dewa sing apik ana ora rasa dewa-dewonan mboten dewa-dewonan mboten enten dewa sing nitis teng kula ning senajan to ngaten kula niki kawula cilik. Sowan kula teng mriki niku pun ditampi kalih Sang Prabu Darma Amisesa. Inggih sinuwun Prabu Puntadewa. Sampeyan teng mriki ra ya ming dayah to, Mbah. Ora ana jamak lumrahe wong apa jenenge rek ambuh. Wong nindakake kewajiban padha-padhale daya kok arep mundurke karo padha-padhale daya niku nek cara kula sakarepmu aku ora arep rembukan karo kowe. Oh, pambagyara harjaku arep tak tampa, arep ora tak tampa sakarepmu. Nggih pun. Bekti kula katur penemban. Ya, tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Ora apa-apa lah. Loro ati ya ming apalah daya diriku yang hanya
seorang biduan. Sambunge apa kok seorang biduan ora? Nala Gareng lan Bagong padha kanthi raja. Pangestunipun Sinuwun Prabu pun sapa niku? Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sowan kula wilujeng sinuwun. Mboten langkung kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Nala Gareng pangestuku tampan ana. Ha inggih. Bagong padha kanthi slamet. Berkapamujinipun Sinuwun Prabu Ndarawati bekti kula kunjuk sinuwun sowan kula wilujeng. Ya pangestuku tampan ana Bagong. Nggih, sampun sanget anggen kula pundi. Nala Gareng apa dene Bagong padha kanthi slamet. Pamujinipun Ndara Werkudara sowan kula manggih wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Nggih, Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Yo. Tak tampa ora lewat pangestuku tampan ana. Nggih, kula gegem. Nggih, kula pundi. Bagong lan Nala Gareng padha kanthi raja sowanmu. Oh nggih, Ndara. Ndara Janaka bekti kula katur. Iya tak tampa. Nggih. Ndara Jarmaka Susila Werdaya. Pun wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya. Pripun garwane tesih keleng napa pun tesih kathah napa pun keleng? Arep ngopo? Ndak mbok menawa enten elek-elekane kula gelem ngopeni kok. Ora ana ya kanggo kabeh. Waduh. Terus pripun niku le nganggoke? Napa sampean ndek piranti dobel ngono? Kok kanggo kabeh niku? Ora celemongan kowe. Ya ora mokal kaya drijine jempol kabeh. Nala Gareng. Kula wonten dawuh. Gawe kaget sowanmu tanpa tinimbalan ana wigati apa? Saderengipun kula ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang kathah wonten kersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Wondene menapa tengking dados darunanipun ingkang atipun Nala Gareng sowan wonten ing negari Ngamarta menika. Nuwun sewu. Sepisan ngaturaken sembah saking bapak kula pun Semar kunjuk wonten kersanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Iya tak tampa. Nggih. Ingkang dunggap monggo kalih. Nuwun dhateng menapa ingkang sampun kula aturaken bilih bapak titip sembah kagem Sinuwun Puntadewa. Kula menika namung minangka duta pengelawung saking Bapak Semar. Duta panglawung, duta kongkonan panglawung tegese raja pati. Sapa ingkang tekaning pati Nala Gareng? Lho, mboten sida, Dik, mboten sida. Sing konsisten ora gepuk cengelmu lho kowe. Duta penglawung iki Rajapati. Teges umpama aku sowan mrene ngaturke duta penglawung ngaturke Sripahan. Ya iya, Iya. Mboten sida ngaturaken duta penglawung nanging kula minangka duta kongkonan saking bapak kula pun Semar Badranaya. Bilih kula kedah sowan resanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma wonten menawa ingkang dados wigatosipun. Sowan kula menika minangka lidah sinambung saking bapak kula kedah ngaturaken menapa wontenipun. Kahanane apa Nala Gareng? Kisruh. Men aku seneng nek kanca-kanca kisruh. Nyuwun pangapunten saderengipun sinuwun. Wontenipun kula sowan wonten mriki menika. Kula namung badhe matur bab ngawontenanipun bapak. Nggih. Bapakmu kena ngopo Nala Gareng? Piye Kang? Nganu bapak meh modar. Wah, cangkemmu kowe ora. Aku ngaturke wis ngati-ati tak jaga tenan subasitaku mah bapak modar. Ajeng dumugi ning Sirna. Bedane apa Kang kowe iki wis ora usah sedih-sedihan. Sinuwun. Napa niku sowan kula wonten mriki menika namung badhe matur bilih sakmangke sampun wonten tigang candra ri kalenggan sakmangke bapak kula pun Semar Badranaya menika nandhang yadi. Tegesipun menika bapak menika nembe sakit, bapak menika nembe lara ya Kang. Nggih, stroke. Ya ora kok stroke ora. Bapak kumat tedune.
Wantil dasmu kowe ora. Kajeng dioperasi niki. Bapakmu nandang rogo nggih. Mas, kula goleki syarat serana dukun mrika-mriki mboten kepanggih, mboten saged damel serana damel waluyaning bapak. Kula betateng dukun Magetan mboten mempan. Terus kula teng dukun Jombang. Dukun Jombang nggih mboten mempan. Kula teng dukun Ngawi. Terus dukun Ngawi malah ndadekke saya edan terus kula mringgake teng bapak. Pak, mbok kowe bunuh diri wae aku ya. Kowe iki ya mung padha ndene kaya aku kok reng iki. Pokoke sakitipun bapak mriku sampun prasasan mboten wonten tambanipun. Sakite bapak kaya wis ora ana tambane, wis ora ana serana sing bisa ndadekake serana waliyanipun bapak nggih menika nggenipun nandhakira ingkang kados mekaten. Lah niki wau sonten kula bar salat magrib niki lho, niki sarung kula niki tesih kula nggih sabukan niki kula niku bar salat magrib. Lah kok bapak niku bengok-bengok. Critake, Gong. Nggih. Gareng niku bar salat magrib. Iya, Bagong, nggih. Lah kula kalih Gareng kalih Petruk ora ngumpul teng emper, teng nika emperan ngarep omah nika. Iya. Cara mriki balkon ngoten. Niku nembe do wedangan niku tiba-tiba bapak niku saking jero kamar niku yo ngaten niku. Lah kula cah telu kaget, brubut mlayu teng jero, Gareng nyincengke sarung terus dienggo sabuk ngaten niku. Nggih. Lah kula takon sing pertama teng ngarep dhewe rak kula. Ngapa to, Pak? Ngeget-geti. Tangga ge do salat magrib kok wayah surup-surup ngene bengok-bengok. Jebule anu, kepiye Bagong? Jebule anu Bapak sumuk. Meng njaluk dikipasi. Lah kula gedhek sirahe, kula ngoten kene niku. Lah mung sumuk kok mbaya jeluk-jeluk sing ngalon rasa bengak-bengok. Jarene nek ora ngono anak-anak ora tanggap men. Kula teng mriku niku mboten tau diwongke. Kula ngopeni bapak niku ora tau diwongke. Nggih niku. Lah sak pungkure bapak dipun dangu, sak pungkure bapak bengok-bengok yang-yung ngaten niku kau. Terus bapak ngendika, monggo radan sabene bapak niku catur netra kali anake mbarep. Wong kula niki anak mbarep niki ming dipasrahi ngopeni adi-adine celeng niki napa Bagong niku alih Petruk niku kula sing dipasrahi goleke dhuwit niku dipasrahi ngopeni niku. Lah napa mboten kula niku sing kekeselen ta sinipun. Lah dumadakan bapak niku paring dawuh kalih kula. Nala Gareng, lek kula lara iki jane ora kok lara fisik. Ora kok kumat tedhunku ki ora. Ning aku ki mung duwe gagasan, aku mung duwe unek-unek. Nek Sinuwun Puntadewa ki wis ora tau kok jeneng wis suwe ora tau kok nimbali karo pratane Semar. Yen to Semar ditimbali sowan ning negara Ngamarta kuwi wis umum, merga Semar kuwi minangka kawula cilik sing kudu nindakake kewajibaning kaprajan. Lah bapak ngendika, sing ndadekake bapak mikir nganti kaya-kaya dene wong lara niku jebul tinemunipun bapak niku kepengin dipun tinju. Ditinju kuwi dikapake, ditinju mriku dipun pias. Kuwi ditinju ya nyuk. Ditinju Christian. Oh iya. Gerejane ya. Pemain bulu tangkis. Was. Ngawur ora. Christian gak pemain bulu tangkis. Apa? Sepak bola. Lah saya nemen. Bapak paring dawuh. Aku ki mung kepengin ditiliki kahananku. Merga kepiye-kepiye ya. Semar kuwi dadi perlambange kawula cilik, banjur Sinuwun Puntadewa sartane Pandhawa pejabat-pejabat negara Ngamarta kae dadi perlambange wong gedhe, dadi perlambange wong kang duweni jabatan kalungguhan derajat pangkat saentarane. Lah wonten menapa tengking dados gegayuhanipun bapak kok kepengin dipun tiliki kawontenanipun wonten ing Karang Kademel menika. Bapak dereng ngendika kalih kula. Bapak mung ngendika, kowe sowan ning negara Ngamarta to, Le. Kowe cah loro tak kongkon. Kowe Gareng karo
Bagong sowan ning Ngamarta, boyongen ndaramu 5 cacahe. Nek kana lungguh sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, sisandene boyongen ning Karangkadempel. Bab perkara apa wigatine, mengko aku dhewe tak sing matur ngersane para Pandhawa, kowe ora sah ya kuwi ora sah ngerti apa sing dadi wigatine. Ngaten menika. Ngaten menika menggah aturipun Bapak. Kalih anu, Ding. Saderengipun boyong ngendika nek Bapak kan dawuh kalih kula mboyong para Pandhawa gangsal menika Bapak nggih dawuh. Dawuh kepiye Bagong? Sisandene, Gong, nek Pandhawa rawuh ning negara utawa Pedukuhan Karangkadempel, sisan kon ngasta ya mundi wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Nek sinuwun Kresna ya lenggah ning negara Ngamarta, ya kon rawuh ning Pedukuhan Karangkadempel, sisan ngasta wujude senjata cakra, wujude kembang apa reng? Kembang bangke. Udu. Kembang Wijaya Kusuma, kembang Wijaya Mulya karo ngasta wujude kaca paisan komplit sak set, sak perangkat, sak tendha panggung, sak gamelane, sak pirantine kabeh sak enturane kon beto rawuh teng Pedukuhan Karangkadempel. Niku ature Bapak. Oh, desmalane ngrat manus maning jajalanat gelak-gelaking bumi iblis lanat. Nun sewu penemban. Lah kok sak mangke anggen kula matur kalian sinuwun Prabu Puntadewa sing maju sajak arep menehi dawuh kok penemban Durna. Mengke riyen penemban. Sampeyan anggenipun majeng pilenggahipun ngadhep nala gareng kalih Bagong kok kaya-kaya ngemu sasmita ingkang ora nrimake anane Bagong kalih gareng swanteng mriki. Engko sik. Loh, sik kowe aja guneman sak gelemu dhewe. Kowe aja ndememeng. Aku tak omong karo kowe nala gareng. Kados pundi? Aku tak omong karo kowe Bagong. Nggih, kados pundi? Menapa sekedripun aturipun nala gareng dhateng sinuwun Prabu Puntadewa menika ngemu kalepatan menapa mboten damel renaning penggalih Paduka Sang Pinandita. Ngene ya. Ngene. Tak omongi. Kowe mesti wae tuwuh tandha pitakon sakjroning atimu, kena ngapa kok Durna kuwi ora adat saben sowaning negara Ngamarta? Oh, lah kok sak mengko Durna prapta ning negara Indraprastha sanesane para Pandhawa. Nggih. Blaka suta mawon menemban. Kula niki jujur kula bingung, kula kaget. Anake Begawan Durna niku adat saben teng jejer negara Ngastina. Lah niki jejer Ngamarta kok Durna tekan mriki niku enten wigati napa, ngemu werdi napa. Sartanipun mbok menawa Begawan Durna arep dawuh karo Pandhawa terus sing arep didhawuhke apa? Ngene. Tak jarwani. Dos pundi? Anane aku pratorsane anak Prabu Darma Kusuma kuwi mergo aku arep nyuwun ngambil sepisan wujude pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Nggih. Ping pindho aku arep nyuwun ngambil wujude Sekar Cangkok Wijaya Mulya ingkang sakmengko wis diasta dening anak Prabu Sri Bathara Kresna, kamangka panjenengan uga rawuh ning negara Ngamarta. Nggih. Salajengipun wujuding pusaka kalih menika badhe dipun damel sarana menapa? Ngerti ya? Pertapan Sukalima bakal nganakake wisudan. Kamangka dawuhing para dewa yen to Begawan Durna kepengin supaya besok siswa-siswane ingkang wis lulus sartane wis lulus saka pendadaraning Sukalima. Samengko yen kepengin siswane bisa migunani sartane bisa nggunakake kanthi bener becik ngilmune ingkang tak paringaken saring siswaku. Oh, kudu diseranani ditumbali kanthi wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada sartane kembang Wijaya Mulya. Mula kang saka kuwi praptamu ning negara Ngamarta iki wis kalah dhisik nala gareng. Praptamu ning negara Indraprastha iki wis kalah. Kalah dhisik, kalah cepet karo Begawan Durna. Kersanipun penemban Durna kados pundi? Nek sampeyan ngendika gareng karo Bagong kalah dhisik ya, Gong. Heeh. Terus sambung rapete napa, hubungane napa kalih sampeyan nyuwun ngambil wujuding pustaka. Lho. Anane kowe prapta mrene kuwi rak kowe arep ngewangi karo bapakmu. Ya apa ora? Nggih, pangestunipun nggih. Bapak nyuwun Pandhawa gangsal rawuh teng Karangkadempel. Ya. Sinambi ngasta wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada kalih sinuwun Darawati ngasta wujude pusaka komplit. Ngene. Bapakmu kuwi mung kawula cilik. Bapakmu kuwi mung wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi mung gedipal 17. Wong erek nyolok mripat. Bapakmu kuwi mung wong kere, wong ora duweni derajat pangkat. Aja kok derajat pangkat.
bondo donya sartane panguwasa kuwi ora gablek bapakmu ora ndarbeni. Lah kono ngapa ning atase anak Prabu Puntadewa sartane Pandhawa kuwi wong agung lho Nala Gareng wong agung dudu wong baen-baen. Oh kuwi priagung kuwi Nalendra apa meneh anak Prabu Puntadewa kuwi sing sinembah dening kawula sak negara Ngamarta. Lah bapakmu ki ya kawula negara Ngamarta. Lah kok delangap-delangap aturmu ngandhake yen to bapakmu kepengin dirawuhi Pandhawa 5 jangkep. Apa ora jeneng cecak nguntal cagak. Cebol kayuh wulan mutong-itung lintang bapakmu kuwi. Kowe mung gila kono. Katriku mulung mangremping wadya. Makirina nang kono rono kono. Etan-etan menungsa ora tatanan. Wis bener sing dadi pandugane Begawan Durna yen to sak mengko aku ngelek-elek Semar mesti Bagong ora trima. Bagong mijil. Jan aku ora trima penemban. Sampeyan arep ngopo kowe? Nek aku ora nrimake mergo sampeyan ngelek-elek bapak kula, nek aku maju wani karo sampeyan terus sampeyan duwe wewenang apa? Mengkene sampeyan aja waton bisa ngucap lho penemban. Niki teng Datulaya, niki teng Pasewakan. Nek ajeng Bantayuda, nek ajeng elek-elek bapak niku ampun teng mriki, ning mengke teng alun-alun nek Pasewakan pun bubar. Adan sampeyan ora apa-apa ngelek-elek bapak, sampeyan ora apa-apa ngelek-elek Semar. Ning wonten tanda kutip wonten syarat serananipun sampeyan ling ngelek-elek Semar ming teng ngarepe Bagong tok lan sing ngrungokke ming kupinge Bagong tok. Tapi sampeyan ngelek-elek Semar teng ngarepe wong akeh niku sing gawe gusar manah kula. Waduh gusar barang bahasamu. Men pengikuti Dodit Mulyanto. Terus kowe arep ngapa nek kowe ora trima nek kowe gusar sakjroning atimu ora trima karo atur Begawan Durna kowe arep ngapa? Ha nggih, gelem mboten gelem kula pun sandangan training ngenten iki. Paripaksa sampean kedah ijen padha ijen mungsuh kalih kula. Janji sampean ora mempertanggungjawabkan. Sampeyan ora tanggung jawab apa sing wis sampeyan aturke lan sampeyan ngendikake. Janji samengko sampeyan ora tanggung jawab, sampeyan ora nyembah dlamakane Bagong sing bareng midak telek niki. Mergo sampeyan ngucap ngrasani bapak ngelek-elek martabate bapak teng ngarepe wong akeh. Aja takon dosa menemban. Pertapan saka 5 tak bumi angus ora wedi. Oh, arep gawe wadyabala sak akeh-akehe saka pedhukuanmu ing karek kadempel. Aku ora wedi. Kalah akeh karo wadyabala sata Kurawa. Oh ya. Ya kowe. Apa dikira Bagong mung wong ijen, wong siji mungsuh wong 100 apa dikira Bagong wedi? Ya oke penemban oke. Samengke sampean menang sartanipun angsal pikantuk mboyong wujudipun pustaka jamus nyang jimat ilmu soto kalian wujudipun Sekar Jangka Wijaya Mulya watanisa nglangkai kuandane Nala Gareng. Apa? Sing duwe wenang tumrap pusaka loro kuwi mung sing kawogan. Sapa? Ayo sing kagungan. Wujude Sekar Jangka Wijaya Mulya karo wujud pustaka jamus nyang kuwi sing kawogan sing kagungan Silun Mutadewa karo Sinuwun Kresna. Heeh. Lah kok kowe muni sampean wenang mboyong wujuding pusaka loro waton iso nglangkai kuandane Nala Gareng. Anggepmu apa? Aku nang kene iki ming ngapa nampa dawuh ngendikane bapak aku kon mboyong Pandhawa ora kon gelut kok ora njaluk dilangkai kuandaku kok ora. Ya wis ora sida. Wah. Wong kok ora konsisten mulak-malik ature. Ngaten penemban. Nek sampean kira-kira ora nrimake anane Bagong, pun teng pundi anane wong Bantayuda
dudu nang kene papane neter kadekdayan. Karep arep piye? Medal Jawi kula dhereaken kula glandang pusaka kadewatan. Wah, piye kae? Ngapunten sinuwun Panakawan Bagong piye? Kula saya ora saya ora nerimake sepisan Begawan Durna muni elek karo Bagong. Iya. Begawan Durna napa niku ngucap ngrasani bapak teng ngarepe wong akeh. Sak banjure ping pindhone Begawan Durna gawe runtik adine Sang Tapa Pak Pangeran Bagong. Niku gawe lara atimu lire piyen niku lho mengkerian gareng niku kakang kula kok didukang janggute niku kula ora trima kula ajeng medal Jawi nyon pamit prayogaken rawa pirembaganipun. Waduh ngopo iki aku arep metu kok ditahan. Wong arep metu kok diempet. Aku arep metu kok ora oleh. Ngapa iki? Mandeg. Pripun? Mandeg. Wah, nek kowe sing kabekti karo Werkudara, aja mbok bacot lemu arep metu njaba. Mbok kula mboten entuk metu njaba niki. Ora. Ya pun kula tak medal teng jero mawon nggih. Mandeg. Waduh iki piye iki? Aku dicengki piye iki? Aku piye iki aku? Pripun lho? Waduh. Aduh. Cilaka iki. Sing akon kowe wani karo Durna bapakku sapa? Liripun kados pundi? Sing akon kowe kon maneni aturi Durna bapakku sapa? Sapa ngaku? Yo. Ya ora ngono kuwi to. Aku ki mah dadi nek ngene iki aku dadi pekewo karo sampean to iki ndi to iki lingguane kok adomen to iki. Rene. Kula penak teng mriki kok. Rene. Kae lho kowe dikon rono. Ya ora ngono to. Menungsa ora tatanan ratu kok dijoroke sak geleme dhewe. Sampeyan ya sak geleme dhewe, kula niki wong tuwa kok dicorok-coroke. Pripun? Sing ngakon kowe wani karo Durna bapakku sapa? Mboten enten sing ngakon. Lah pripun? Kowe ngerti apa ora? Mboten. Wah, mula tak kandhani. Anggere dikandhani wong kula mboten ngerti. Kowe ngerti apa ora yen to Durna kuwi sing meneng ilmu karo Werkudara? Ngerti. Banyu suci Perwitasari sing maringi Begawan Durna. Nggih to? Iya. Sampeyan tansah nyembah, tansah mundi kalih ingkang guru inggih menika pun Begawan Durna. Ning akan tetapi menapa guru niku pantes sinembah, menapa pendhita mbuh menika sinten kemawon sing sampeyan aosi, sing sampeyan ajeni, sing sampeyan bekteni, napa pantes dipun sembah lan napa pantes dipun ajeni menawi sampeyan piyambak midhanget nek guru sing sampeyan pundi sing tansah sampeyan sembah, sampeyan aosi, sampeyan bekteni ngelek-elek wong liya teng ngarepe sampeyan. Wah, Werkudara ora trima. Sampeyan ora trima mergo kula wani karo gurumu. Sampeyan ora trima mergo Bagong ngelek-elek Begawan Durna teng ngarepe sampeyan. Kula ya ora trima. Kula ora trima bapak kula dielek-elek teng ngarepe wong akeh. Nek mengandhake ora trima, padha kita ini sama-sama membela bapak. Maka dari itu sudahlah nak. Sudah. Pulanglah nak, ibumu marah. Sambung rapete apa? Dijak patu, jak guneman malah puisi. Sampeyan ora trima. Kudune sampeyan
ngerti gurune sampean ndek patrap sing kaya ngono ki nek pancen nyata sampean murid sing ngabekti sing ngajeni karo guru sampean ngerti patrape bapakmu gurumu sing kaya ngono ki kudune dikandhani mergo gurumu kuwi nandang luput nek pancen sampean ngaosi karo gurune sampean ngoten wah nanging kowe wani karo Durna bapakku gawe runtik atine Werkudara runtik karepmu ora karepmu aku kula teng mriki niku sawan kalih Sinun Puntadewa ora sowan teng sampeyan kok. Nek sampeyan arep ora nrimake karo patrape Bagong sing sajak wani kalih Begawan Durna, ha monggo nyododo ndi dodo. Ngono wae padha lanange kok ora. Apa kira-kira kowe kuat nampani dayane Werkudara? Kuat mawon, mengke kula sangga sak RT mengke kuat mengke. Pun ngaten mawon rumangsane apa? Wah. Ono gak wanita janji ra mendho karepanmu nggonmu wani karo guruku. Lakon mati saka tangane Bendara iki. Koko Prabu menggah kados pundi? Anggen kula badhe gagapi dhateng perkawis menika. Nuwun mangke Yayi. Kula sampun apal dhateng menapa ingkang dados pambeganipun kadang kula ing tunggul pawenang. Inggih, liripun. Pendak-pendak wonten ingkang wantun. Kelawan gurunipun inggih menika pamanku Mbayaning Sukalima tartentu kadang kula pun Werkudara mboten narimaken. Pramila gandeng kula sampun mangertosi bilih sak mangke Werkudara badhe amulasara dhateng pun Panakawan. Nala garing menapa dene Bagong kula ingkang tanggel jawab perkawisipun. Koko Prabu inggih. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos wonten raja pepati. Wonten negari Ngamarta. Ih, mboten Yayi, kula ingkang saged tanggel jawab. Menawi mekaten sak mangke kula rasa tata-tata badhe sowan wonten sanipun Kakang Semar. Senajan to Bapa Durna menika gurunipun Pandhawa nanging ingkang kedadipun utamaken inggih menika pamongipun para Pandhawa. Lah menawi menika monggo kersa dhateng Kersa Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Inggih Koko Prabu Arjuna lho wonten timbalan. Bubarna kang padha seba ingsun kundur kedaton nun ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Koko Prabu awi kula kanthi lumawat alun-alun pepengkeran monggo kula dherekaken Yayi. Purna gati ning manangkilan arsa sang rata kundurang kedaton jeluk saking dampar jana dapet gambaran gading kadheraken sang janing para banjedi manggo ketanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaring keprabot kawisna saking mandara tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra candrane pindha jawata kairing widodara widodari. Bong Rata laruta sangking kutha sang Durga